Oh iya. Ibnu, yuk. Oh iya. Oh iya. Epic, epic. Yuk. Oh ya. Udin. Oh ya. Epin. Komplek. PP. Pon pena. Yuk. Ampun. Yuk. Oh ya. Yuk. Oh. Rangga. Pencek. Eka. Senyumnya mana? Iya. Ya, oh. Arah. Oh. Yuk. Arah. Arah. Iya. Iya. Oh iya. Arah. Lari plek. Dilarang. Eka. Kompak. Memang untuk Anda. Senyumnya mana? Iya. Senyumnya mana?
dadi lali mudah kelo dadine Kalau kaite langite padang Katon sumila ing awang-awang Peti yen Ambyar ing sorot lintang Eka Coba Mas Nova.
bagai kerudung mata melirik kaki kesandung. Hidung-hidung kepala hidung di sini mendung di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung. Maluku masuk barat, kadang reak ketipu kibalan, otak pendek kopi dalan.
yuk yuk. Ambon, ambon. Yuk, yuk, yuk. Oh ya. Lulus. Oh ya. Ha ya ya. Ha ya ya. Ha ya. Hoi. Yo. Yuk, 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 yuk. Rangga, rangga. Oh ya. Yuk. Rangga
baru. Yuk. Yuk. Sudah bubuk semua Mas? Sudah bobok semua Mas Pur. Mas Kuncung. Mbak Rizka. Jen Mas sudah. Piye? Bud. Mas Yunanto. Mas Yun. Mas Yun. Niki lek ajeng nangeke pripun Mas Yun? Ditangke nggo cara apa iki Mas? Wis bobok kabeh iki? Arep dilangsung mau apa sik son? Heeh. Dilangsung sing endi? Oh manut. Dikasih manten-mantenan Mas Kunco. Ya, Berarti ra manten tenanan iki berarti. Dipancal ya Mas Soni. Pokoknya manten-mantenan lho iki aja tenanan sik. Aja tenanan sih. Aja. Berarti iki mengetok-etokan. Tiwas-tiwas no tenanan nek jebulno sing kono ora? Wis, alon-alon wae. Heeh. Jangan serius-serius. Oh, kita kan cuma bercanda. Nah, kan iki penak banget le bobok iki kok ya penak men to ya. Karang ya yahen iki jam-jam tidur siang kok ya. Nah, iya bener. Ambon kuwi lho angler tilekno. Bon. Oh, sang. Wis pokoknya mantan-mantanan terus ngono. Cinde Laras. Yuk, yuk. Aja gedho lene kono. Aku kawan ragam tanggapangan. Coba lah jawe lemas ratur aturan. Sopo sing ngatur wong murah-murahan. Aku pengen mung kanca-kancaan. Masa tahun Syukur bagi mung gelem-geleman. Dibacutke terus pacar-pacaran. Iyo. Ayo cep. ayo Mas Pare. Ayo dik, ayo iyo. Se. Aduh di. Mosok toh. Dengan lantaran seni Asli Kalimantan. SPN Audio Sound System HD Busana Ayo dek. Lihat di make up ada kunceng JK udah Rizka Nalurisa Aku dewe. ayo yuk Aja gedho Coba lah
Oh, dilis Ngelis apa kabeh. wae aku wingi? Dilis kabeh no. Tali ning asmara. Oh iya. Tak tunggu balimu. Oh iya. Saya tali ning sik. Saiki apa sih? Tali ning asmara, Mas. Dinggo naleni sapa? Sing ambek taleni sapa, Hud? Piye? Sing ameh mbok taleni sapa? Aku tak bongkok damen wae ya. Sing kepenak ling gowo. Ayo. Heeh, bener. Iki mau ki kepiye to kronologine iki mau? Kronologine kepiye iki mau? Ya Allah, Jan. Yuhud. Allah, Allah. Asoy. Komplek, komplek. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku Ora salah. tanpa sebab alasan dadi karepmu tega ning ati ning asmara apa pancen wis ana wong lanang liya Ayo yo, Cinde Laras. Cinta dengan lantaran seni. Oh ya. Ayo cuk. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku? Iyo. Tanpa sebab alasan dadi karepmu tega ning ati aja tinali ning asmara apa pancen wis ana wanita Tali ning Sorry, rada asmara lali. sudah. J, Mas. Pripun Mas Dapa? Lagu lagi apa ditarik Mas Dapa? Oh, nggih, ditarik dulu. Tarik dulu, monggo Mas. 3,
2, 1. Cide Laras. Ayo, ayo. Kelasan nih, kelasan nih. Yuk, yuk, yuk. Kelasan nih, kelasan nih. Yuk, yuk, yuk. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Oh ya. Yuk, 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 yuk. Ayo. Yuk, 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 yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk. Doya. Yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk. Goyang lambrak uripe wong bingung atine nelaksa urip mung sepadha lolo digawe becik ditompo seri coba jati awak jati goyang lambe siji-siji karepe budhe ngomel cerewet goyang lambe rasa gedhe serik sesambet goyang lambe kebentur saka sesambet goyang lambe cak ayu nangis kemewek goyang lambe saya yen rasa nikmat aduh goyang lambe Oh ya. Yuk, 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 yuk. yo ya Bener, bener, yuk. yuk yuk oi ya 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 Yuk. telet telet yo ya ya yo ya Yuk, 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 yuk. oh ya Tarik, yuk. oh ya Yuk, yuk. Oh.
Mas Yuda. Pripun Mas Kunjung? Lise lagune apa dia? Lise lagune, Ah. oh nderek Bapak Ibu. Mbak menawi wonten pamundutan nyapa panyuwunan Mas Kunjung. Heeh, lise dienggo babak keri dhewe mengko. Engko Bapak kira dhewe meneh. Ndak ra keduman. Heeh. Bapak mburi ndak ra keduman. Saniki open Pripun? request ya. Sinten? Oh Pak Yanto, niki. Jaga Ibu RT niku. Heeh, Bapak mau request lagu Nyuwun apa? apa, Pak? Lilo. Mpun lila napa Pak? Napa sampun lilo tenan? Waduh. Pun lilo tenan. Heeh, Cing. Lah lila kok ya jaluke. Wis lilo tenan sajake Hud. Iya ketoke ya wis. Aku ya radom. Manut Mas Dapa jare Mas Dapa wis lila Pak iki mau. Ora Hud. Hud, kira-kira iki nyuwun apa mundut kira-kira? Pak Yanto niki nyuwun apa mundut? Heeh, kejelasane piye? Ketoke mundut nek kae. Oh, iso. Masa ra mundut ya? Oh iya nyuwun. Oh, ta? Oh, iso nek nyuwun kok ya. Kok ditel sepi nggonamu kok lek. Ora apa-apa rasan-rasan sithik nang mik ra apa-apa to. Ora apa-apa. Oh, di neng mek ora kok. Ora apa-apa. Enggak dirasan-rasan. Aja seru-seru. Pae sae sawae didel wae. Kenanggap jadilah ya karo sindene. Hei, Allah hei. Yo. Wis lilo urung tahun. Wes kok aku lilo. Nek kuncung ora lilo. Ojo. Ora. Nek aku wis lilo tenan ya. Oh, kowe wis lilo? Wis. Alah ya syukur nek wis lilo tenan ya. Sida iki cok sida. Apa wis ora kelikan sumpah janjimu marang aku sing nang setinta rembulan jarene tresnamu kanggo aku iyo Wis nganti se sajane sing lila iki komeng iki ikhlas ya Kak ya Kak. bareng saiki wis teko gumimalang nyanding wanita lijo Ora nyono, ora ngira. Apa we medhot taline asmara. kapok bukaman
Iya, Sabar ya Hud. ora apa-apa. Iya. Iya, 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 iya.
bablas. Yuk, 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 yuk. Yo, yo, wey, yo, ye, yo, terus, oh ya, iya, Kontur. Yuk, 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 yuk. Rangga, Rangga, Ah, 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 ah. ayo yo, Oh, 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 oh. oi, oi, oh ya, Kostum office tolak bala ing sekolah. Dosa kyai angrat ketok dosa saji. Aku srata kendira asem muncul. Ama minta nugroho saking yang lipi. Oh, oh. Ya, ya, ya. Selamat, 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 selamat. Rahai, Ingat rahai. waktunya. Konter, konter. Iya. Tarik, yo. Yo, Yo. Joyas. sweet. Yo. Yuk, yuk. Rangga, Rangga. Iya. Ayo pulang. Ya, San, yuk. Yuk, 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 yuk. Konter, konter, yuk. Selamat, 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 selamat. Rahai, rahai. Iya. Iya. Pururu, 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 pururu. Yo. Yo. Yo ya. Yo ya. Yo. Ayo. Sedaya lepat. Iwet banget bro. Bener. Yo. Yo. Yo ya. Yeay. Yo. Yo ya. Rangga, Rangga. Yo. Konter, konter. Iya. Iyo. Ayo. Tarik yo. Yo yo. Oyo, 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 oyo. Yo ya. Yo ya. Sweet. Ayo. Sekali lagi. Ise. Yo.
Iya. Iya, iya. Salam, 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 salam. Iya. Bandur, Yo. bandur. Yeay. Yeay. Yo. Yo. Yuk, yuk, yuk. Ayo serah. Sana serah. Ayo slow. Ayo. Song. Ayo serah. Ayo son yuk. Selamat. Tarik yuk. Bandur, Yo. bandur. Yeay. Yo, ye. Iya. Ayo. Iya. Oh iya. Iya. Yo dibantu Pak Mas. Beri jalan. Bilang apa Mas Goncong? Matur nuwun. Yuk. Alah, alah. Ojo nangis, Mas. Budak. Berdiri. Aduh, iso ngetik-ngetik. Arep cerita karo sapa? Sopo? Ora cerita
yang mewakili monggo. Mas Dapa. Nah, Mas Dapa. Monggo perwakilan panitia monggo monggo. Yo. Yo ya. Selamat, selamat, selamat. Yo ya. Yeay. Yo ya. Yo. Oh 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 ya. Oh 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 ya. Oh yo. Yuk, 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 yuk. Oh ya. Yo. Kader. Kader. Wah. Yo. Selamat, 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 selamat. Yo. Oh, yes. Eka. Yo. Yuk, yuk, yuk. Tresno
Habiskan. Happy. Yuk. Kokoyo ini abot sakane yen lagi
Yuk. Komplain, komplain. Yuk, yuk, yuk. Oh ya. Ya, ha, ha, ha. Banyune direke, Mas. Sarwi lumpaka, ngecet ngecet, sampak nyekat kedatan samulat, ler jibat sang lumpaka, mangsa pecah kasulaya. Yuk, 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 Oi. oh, yuk, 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 yuk. Yuk. Yuk, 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 yuk. Orok. Yuk ya. Iya, iya. Hai. Iya. Yuk, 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 yuk. Ayo, yo, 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 yo. Tasih tunggal Bapak Malih. Iya. Yuk, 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 yuk. Ayo, yuk. Tuh, tuh, tuh. Yuk. Yes. Yuk. Oh ya. Yuk. Tarik, yuk. Yuk. Ya, Ha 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 ha. iya. Mundur. Yo. Mundur. Hei. Ya. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Mundur, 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 yuk.
nafsune. Langkung gayang. Iya. Iya. Yo, yo ya, yo ya, yo ya, kagak yo. Oh, ayo, yo. Oh ya, lapan yo. Yo, ayo. Counter. Counter. Yo. Hey. Yo. Ayo. Selamat. Iya. Oh ya. Iya. Ikhfa cok nah. Yo. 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 Ayo. Bali yuk. Yo. Tarik yo. Yeay. Selamat. Bandur. Yo. Iya, ayo. Ampun. Kasih setunggal Bapak Malik. Wonten jalengipun. Wonten asilipun. Langkung gayeng. Langkung sewu. Yuk. Ambon. Alam. Aduh. Ayo Jo.
Tasih setunggal Bapak Malik. Yuk. Ampun, yuk. Ayo yuk. Ayo. Ampun. Hei. Yuk. Ya. Yuk. Ampun yuk. Kali dhewe. Boleh dhewe. Iya. Tasih setunggal Bapak Malik.